Kira tak review no omah selangkah teko Surabaya. Lek iki selangkah temen rek ya teko Surabaya. Lah, iki rek yo. Iki patok iki, kene iki melok Surabaya iki rek yo. Kene iki perbatasan, elok Gresik rek yo. Lho, cewek karo jalan raya, lho. Ku jalan raya iku wis Surabaya rek yo. Iki melok Gresik. Lah, omah iki ready unit rek yo. Ukurane 5,5 kali 11 rek yo. Regane murah pol. 320 juta lho. Omahe wapi, modern kekinian. Kene wis kayak biasae ono pagar lostering ini iki permanen, kene ono lampu hias kok rek yo. Cuma CUTW durung CUD yo. Nah, lek masalah karpot ombor yo, mobil sembarang iso mlebu, mobil opo ae nek kene wis tak ekran, wis tak plafon, ojo kuwatir mobilnya sampean niku kepanasan rek yo, aman tentrem. Lah kene iki ono terasan, kena digawe terasan utawa kena gawe ruang tamu outdoor rek yo. Lek sampean duwe tamu wis deken kene ae karek nukono kursi karo meja rek yo, wis nyantai-nyantai ndek kene rokokan kaya gak diduso ngene iku yo. Kusene wis alumini anti rayap. Pintune CUTW yo. Lho, ruang tamu langsung terhubung karo dapur sing estetik rek yo. Wis ono mini bare. Lho, plafone wapi rek yo, drop ceiling nang kono iku ono lampu jendela permanen. Yo, lho delon. Langsung estetik rek yo dapur rek yo, kene ono mini bare. Wis wapi yo, kene nggone wastafel kompore. Kamare anak loro. Iki kamar pertama rek yo gede kene gamekan sadu nek bengi karo bojone sampean. Ngene iku yo. Pintune sliding lunyu kaya ulut dicukur uli. Kamare jejer. Lah, semurone rek yo kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama, gak iso disepir, soalnya ono PKK tukang yo. Nah, terus nang kene iki kamar mandine yo wis gak kalah mewah karo hotel bintang 5 rek yo, tenang ae yo. Mewah. Lah, terus nang kene iki ono area laundry room. Berhubung iki posisine hub utawa pojok, nang kene iki ono pintu rek yo. Iso metu langsung teko kene ngene iku yo. Wis ngono rek yo, info teko aku dina iki biasa sampean minat atau pengen takon-takon info seputar rumah murah atau tanah kafling murah area Surabaya Barat dan sekitarnya hingga menganti langsung Japri Rifai Property. Untuk nomor WA ada di bio profil. Assalamualaikum, bye.